Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil mobil sejuta umat, larise ra umum, leader penjualan, angger dina payu, warnane favorit, putih skincarean, kamote sak RT. Plate K iki jenenge Avanza Barong tipe G 2018 manual. Monggo mak-mak, mas-mas ayo ndang satset yuk selak payu. Wingi payu mabur tanggane dhewe, penggung. Lah iki ana neh. Ora kalah apik, plate yoka tangan pertama. Pajeke wanyar gris. Yes. Ayo, dilarisi. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Di sini buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Bisa cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Kita sepil dalamnya ya, monggo. Nah. Ini penampakan dari dalamnya, mobilnya istimewa, setirnya jeruk purut, airbag, ya tinggal pakai ambune wangi. AC-ne double, apik, longgar, istimewa. Niki kowe pesen mak, urung mesti ana 6 sasi pisan. Makanya sing butuh mobil bekas, monggo ndang teko ning showroom. Ki tangan pertama Bu Empere ya apik mak. Niki jarang ono mak, iki gawa nasi pabrik Mbak Nunung gak pernah nambahi apa ngelongi ra pernah. Apa anane celirit kabeh. Ki penampakan dari belakang. Ki joke iso dilempit. Dadi iso ada barang, iso turunan supaya nak pol longgar. Monggo kanca-kanca TKI sing ngersakno mobil pengen nyenengno bojone, dhuwit sithik iso, cash iso, nanti dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Avanza G Barong 2018, platnya K putih skincarean. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Terios R Custom 2016 tipe tertinggi, warnanya putih skincarean. Platnya lokal, tangan pertama, kamote yo sak RT. Pokoke nggone Mbak Nunung ki warnane putih kabeh, pokoke sing leader penjualan plate aja takok, sing akeh K. Monggo dadi kanca-kanca ra usah kuwatir, sadurunge ngene iki wis diceki Mbak Nunung, sing kepengin monggo surat jaminan ya. Ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Yang pengen tanya langsung WA, minta gambar hitungan atau apa wis monggo langsung nek nggone Mbak Nunung 082 225 073658. Ayo mak-make TKI apa ora pengen, monggo sing kepengin nyenengno keluargane iki ya iso kredit lho. Iso tempo, monggo. Kita sepil dalamnya ya, ini tipe tertinggi full variasi pokoknya. Wirite pol, mobilnya apik, ngerti tah? Cover joke seragam ya, warnanya hitam sama kuning. Istimewa, udah ada TV bawaan dari pabrik, wasli, airbag. Nah, AC-nya juga double. AC-nya double, dingin, gagah. Ana ban serpe mburi ya iki. Wis ora metu. Ayo kanca-kanca sing butuh pokoke langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Monggo buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Terios R Custom ini ya. Ini ndak bisa dicolong. Iki tipe tertinggi. Ya, monggo apike ngene. Regane ekonomis. Di angka 155 juta, khusus kredit 160 juta nego di tempat. Monggo. Mobilnya apik, jos pokoknya peleknya udah 2 warna. Kunci double. Pokoknya paling penak nih Mbak Nunung. Sing pengen langsung teko. Buka full. Nek nggone omah iki sampai malam, nek nggone kene tutupe jam 5. Nek omah nek nggone Mbak Nunung ya akeh meneh. Di Desa Cebule RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil, monyor-monyor, wabung koyok gijure Syahrini, iki jenenge Toyota Calya G tipe tertinggi 2017.
Ayo monggo plate apa ya? Plate K manual kamote RT. Ayo ndang satset. Lah ini tangan pertama ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Toyota Calya G 2017 tipe tertinggi. Ki Mbak Nunung ape spill jerone. Ini penampakan dari dalamnya ya. Monggo. Istimewa ya. Full orisinil. Airbag. Kunci double. AC-nya juga double, dingin ya, jok-joke walaupun 2017 jauh apik. Ayo Mak, Mas, Mbak, Mbah-mbahe monggo yo. Ki Toyota Calya G manual 2017, penampakan dari belakangnya tipe tertinggi, bagasinya juga luas ya. Monggo. Istimewa. Yuk, yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 073658. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Monggo merapat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2018, warnanya putih, platnya lokal, tangan pertama, kamote RT, putih skincare aneh pokoknya lakone. Monggo sek butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebulek bisa, Ketanan bisa. Nomor WA-ne Mbak Nunung 082 225 073658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Iki mobile wapi, AC double, wirite pol. Monggo kita lihat dalamnya ya. Nah, ini penampakan dari dalamnya ya. Mobilnya nyaris baru, istimewa. Wapi ngene. Masere double ya, joke resike ngene. Iki bensine wirite pol 100.000 wis mubeng ser. Oh, asine double ya. Yuk monggo yuk. Harganya paling terjangkau tahun enum. Harga khusus kredit 105, kalau cash 110 juta nego di tempat. Plate K pajak baru. Istimewa. Oh, ono gon buah ono, jajan ono, beras ono mae. Monggo satset yo. Nanti bisa bantu Mbak Nunung sampai ACC. Ki pumpung arep lebaran mae. Ayo siap mudik lo ya, bensinnya rak wis pol wirit tahun enum. Sigra M 2018 pemakaian 19. Monggo mawon sing kepengen ndang teko ning showroom Pahala Cebulek. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Sigra M 2022, warnanya abu, platnya K. AC double kamote RT. Yo iki, ini dijual dengan harga khusus kredit 115 juta. Kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya wapi, lampunya LED, model terbaru. Monggo. Di sini itu bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah yo siap. Mobilnya sing tua dijolno iki yo. Ora apa-apa, sing nom baku loro dijolno telu ya ora apa-apa. Pokoke sing nyaman kagem sampean. Oh ya apik iki dalamnya. Yang pengen minta gambar atau minta hitungan nanti langsung WA Mbak Nunung ya. Nanti yang balas ya Mbak Nunung, yang angkat telepon Mbak Nunung. Ndak ada adminnya, langsung Mbak Nunung. Iki asene double. Wes mobil nom duwe sithik ya iki. Sigra M 2022 platnya K. Dijual dengan harga khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Mobilnya kamote RT, tinggal mancal siap mudik lebaran. Yes, apa ya? Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya G 2018,
2023, warnanya putih skincarean, tipe tertinggi, model terbaru, spion bisa nutup sendiri, lampunya LED, alise wis celirit, apa iki bempere wis sarang tawon, wis pokoknya model terbaru. Dari joknya udah ada perubahan, dari apa ini racingnya terbaru. Ini dijual khusus kredit 150 juta, kalau cash 155 juta, nego di tempat. Monggo Mak sing nyenengno keluarga, ayo TKI sing butuh ndang teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Di situ ada mobil bagus-bagus, platnya lokal, warnanya favorit. Oh ya, wis ana TV-ne, ana tombol stereo, tipe tertinggi. AC-ne yo double. Wambune wangi, oh ya, wis istimewa. Monggo. Wingi sempat kosong, sing tanya-tanya wingi ayo ndang moro ndang satset, ndang rene. Tipe tertinggi, spion bisa nutup sendiri. Plate apik, iso muni. Oh ya, monggo. Yang pengen tanya mau wes WA-ne Mbak Nunung ya, dicatat 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Fortuner VRZ TRD Sportivo Matic 2018. Platnya K, grill sarang tawon ya, ganteng putih skincarean, jarang ada. Lagi masuk anget-anget. Enak iki topane, mobilnya gede ya. Sak detike Mbak Nunung pokoknya. Monggo yang pengen dan merapat. Ini dijual khusus kredit 420 juta, kalau cash 425 juta, nego di tempat. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Joknya kulit nyaris baru. Oh, istimewa. Kilometer baru 65.000. Ayo full set. Ban masih bawaan, pokoknya tinggal pakai enak. Pol solar barcode. Ayo mak sing kangen karo Mbak Nunung ya. Mbak Nunung wingi ditakono terus kok ora tau review ya Mbak. Amen sing payu terus lha iki wis sempet monggo sing kepengin ndang dolan so jagong iki jajane beru so ngombe kopi. Ya. Toyota Fortuner VRZ TRD Sportivo Matic tipe tertinggi. Kuncinya kiles, spionnya bisa nutup sendiri. Oh, ketiga. Ya, wapi. Oh, pintune tinggal pejet so jeplak dhewe. Canggih. Cara bebek digusah mlayu dhewe. Oh ya, nyaris baru. Monggo Mas Mbake, Pake, Make yo TKI sing kepengin ijol, sing kepengin tumbas. Monggo ndang rene, ban serepe durung mudhun. Piye? Pokoke nek nggone Mbak Nunung insyaallah akeh ra kecewa. Plate lokal iki lho tumpakane weleh kayak kapal pesiar. Tutupe tinggal pejet. Oh. Ya, apik ah. Aja nggo dolanan kok tatar. Iki ana kamera belakangnya ya. Monggo. Ini dijual tadi kan tahunnya 2018, dijual khusus kredit 420 juta, kalau cash 425 juta, nego di tempat. Satset, ayo yang pengen tanya atau WA langsung 082 225 07 3658. Wes ngono wae, engko disambung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil, saya lagi teko anget-anget kayak gorengan pia-pia. Wingi sapa sing golek manual? Iki lho ana manual. Mobile jos tangan pertama, kilometer baru 45.000, kunci double, spion bisa nutup sendiri. Kiles, Kamotesa RT, RBK ada di depan sama di tengah, asli bawaan dari pabrik. Sopo ora pengin monggo ndang rene iki mobil jaminan wis istimewa. Iki plate K lho. Ayo ini dijual khusus kredit 215 juta, kalau cash 220 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya, minta gambar, hitungan atau apa bisa langsung WA Mbak Nunung
082 225 07 3658. Toyota Rush S TRD Sportivo Matic. Iya manual. Aduh, keliru kanca-kanca. Iki manual sik didelok jerone. Wah iya manual, Mbak Nunung iki mau piye ta yo. Wis kuwesel. Nah, nek tipe tertinggi ya. Iki wis ana tombol setir. Iki kuncine pejetan jedit melayu. TV tembus buri, kamera belakang udah ada. Bungkusan, coveran, airbag itu nek gune apa iki ngarep ono nek gune tengah ono. Asli bawa dari pabrik. AC-nya ya dingin, double. Joke, oh wapi ya. Sekali ngagem, oh, AC-nya double. Airbagnya kanan kiri dada bawaan dari pabrik. Jadi teman-teman nek gawe yo gak iso sepiye ya. Sebagus bawaan dari pabrik, monggo sing kepengen. Ini penampakan dari belakangnya ya. TRD Sportivo, platnya K, pajaknya baru, istimewa, tipe tertinggi. Oh, bagasine wombu. Nok lampune dadi nek bengi-bengi nek njupuk barang langsung ketok. Monggo. Sing kepengin so langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Yang tanya-tanya bisa langsung di 082 225 07 3658. Rush S TRD Sportivo manual 2019 km baru 40.000. Tipe tertinggi spion bisa nutup sendiri. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota All New Avanza G tipe tertinggi 2012, warnanya putih skincarean, kamote SRT. Jarang ada ya kanca-kanca. Sing iki warnane ireng silver. Iki pupuk ana putih sing wingi wis tekon-tekon ndang sacet ndang moro ning showroom. Selak payu. Lah nek kepengin tekon-tekon langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Mobile apik, plate K. Pajeke anyar. Iki teko koyo gorengan pia-pia. Iki Mbak Nunung mau sepil dalamnya. Ini dijual khusus kredit 120 juta. Kalau cash 125 juta nego di tempat tuh ya. Mobilnya apik kanca-kanca. Iki wes TV, wes cover jokan, wes tinggal pakai AC-nya double, super dingin. Oh, ini penampakan dari dalamnya lagi teko. AC-nya double, dingin, joke longgar, istimewa. Monggo dilarisi yo. Nek gone Mbak Nunung iki iso penjualan cash, pembelian cash, kredit tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile cilik dijolo gedhi, sing gedhi dijolo gedhi ya iso, sing mobile tuwa dijolo nom ya iso. Monggo. Oh, ya. Iki bagasine wombu. Istimewa, jarang ada, putih skincarean. Iki Mbak Nunung mau lagi bar kepayon tanggane dhewe meneh. Ayo sing butuh sacet selak payu. Mobile apik, istimewa. Plate K, pajeke anyar gris. Monggo. Regane mau wis do ngerti ya. 120 juta khusus kredit, 125 juta nego di tempat. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah Mbak Nunung anget-anget kedatangan Avanza Veloz 2016 15 manual. Warnanya putih skincarean, kamote SRT. Warna pilihan plate K. Jarang ada ya ini 15. Monggo mas-mas, mbak-mbak, pak-pak, bapak. Ayo mbah-mbah sing kepengin iso teko ning showroom Pahala buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Di sini tuh bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo mae sing mobile tuwa dijolo nom. Sing warnane orung putih ya dijolo putih iso. Ben skincarean mae. Monggo. Mbak Nunung iki
Apa iki jenenge? Nek review, dek ya nek kurang lengkap bisa takok langsung WA 082 225 07 3658. Kita review dalamnya. Ini mau Mbak Nunung ki piye ya nek padone aku bahasa Indonesia plegak-pleguk. Ini dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Homak wapi wis TV, wong tipe tertinggi jadi wis ana tombol setir iki wis ana pejet-pejetane ya Mak ya. Iki Veloz 15 manual. Joke ireng, wambune wangi. Full variasi. AC double. Ya, tinggal pakai iki pokoke. Monggo Mas-mas, Mbak-mbak, Pak yo ndang teko ning showroom yo. Iki jarang ada. Wah iya iki ya padha wis ana bempere. Dadi ora pengamane nek Veloz iki tumpakane luwih antep. 13 antep apa meneh 15. Nek munggah langsung mek nyet iki. Ah, monggo iki barong 2016 Veloz 15 manual. Monggo. Di sini nih bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Ini penampakan dari belakangnya ya. Longgar. Istimewa. Monggo. Sing pengen takok-takok iso langsung WA Mbak Nunung, kosong balesi ya Mbak Nunung, angkat telepon Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Podora kepengin mobile apik, istimewa. Matur suwun.